Dukun Jawa kuna rikala sinau utawa golek ngilmu kuwi rata-rata tanpa nulis merga wong Jawa kuna biyen rata-rata kuwi ora isa nulis. Mula golek ngilmu ya sak nyandak-nyandake sak apal-apale. Mula si dukun siji lan sijine kuwi penemune ora padha ya beda-beda. Merga apalane wong kuwi ya beda-beda. Mula dulurku kabeh aja sok banding-bandingke dukun siji lan sijine, mesti beda wae. Sing penting para dukun kuwi niate becik lan manfaat karo masyarakate. Kanggo dulurku kabeh sing pengin manfaate ilmu perdukunane Mbah Abah Guru, manfaat ilmu perdukunane Abah Guru, monggo ora sasungkan-sungkan WA ae nang nomor 085 736 381 399. Abah Guru Jawi kuwi mung lantaran sejatine ora iso apa-apa lan ora duwe apa-apa. Monggo dulurku kabeh